Yayi Nawangsih. Iya, Kang. Iki dudu perkara enteng, Yayi. Kanjeng Rama wis maju ana ing palagan. Aku lan si Adin ora bisa meneng bae ana ing praja. Iya, Kang Mbok. Prayogane aku lan Kakang Mbok bisa sabiyantu Kanjeng Rama murih bisa mikul dhuwur mendem jero lak yo ngaten to. Iya bener pi aturmu si Adi. Yen to kaya mangkono, derekno pon Kakang sumusul Kanjeng Rama ya. Iya, Kang Mbok. Leng-leng miang sasongko wayahnya lagyo rumaras renenggo kumareng puri yakti ana sir mandaya Sang Yang Satya Para
wani. Narpati Dharma Putra Myangari Danan Joyo Prabu Sri Bathara Kresna sak sampunipun prayoga anggen paduka lenggah ripaduka pun Puntadewa badhe unjuk atur wonten ngarsa paduka Kaka Prabu pun kakang namung nglungaken jangga saha nilingaken karna sumedya anampani menapa ingkang dados sabda pangandika paduka suwawi ayi Prabu nuwun inggih Kaka Prabu wasing gatos bilih ing praja ngamarta pikantuk nawala panantang saking praja kandha bumi ing kamangka ripaduka pun Puntadewa mboten remen cecongklangen napa malih peperangan ing mangkinipun nuwuhaken pangorbanan ingkang kathah Kaka Prabu menika kados pundi Yayi kadang sederek ing pun kakang Yayi Prabu Puntadewa jagat menika sampun anekseni bilih nalendra ing amarta menika dipun ibarataken Nalendra ingkang gadhahi ludira awarna seta ingkang salah setunggalipun mengku teges bilih paduka menika satunggaling titah ingkang tansah lila legawa dumateng perkawis menapa kemawon kalebet
paduka ingkang boten remen dhateng paprangan menika kula sampun mangertos. Namung ngaten Yayi Prabu. Nuwun inggih. Ngengetana bilih bab menika sesambetan kalian kawibawaning Nalendra saha kayuwananing praja Ngamarta sak kawulanipun. Inggih to. Menawi Nalendra ingkang badhe ngraboso negari Ngendra Prastha kala wau anggadhahi watak welas asih kadidene paduka Yayi. Namung ta upaminipun ngantos keduga paduka mulung dhateng Nalendra ing kandha bumi mangka. Nalendra kala wau nggadhahi watak angkara murka badhe kados pundi para kawula ing negari Ngamarta. Kaping kalihipun kekiranganipun menapa bilih negari Ngamarta menika papan dunungipun para satriya agul-agul ingkang sekti mandra guna. Ibaratipun namung badhe kumlawi asta kemawon boten badhe nguciwani boten mindo kardi. Para mengsah ingkang badhe gendak sikara kala wau tartanto saged dipun pambengi Yayi Prabu. Duh Koko Prabu. Ana apa Arjuna? Paduka menika kados pundi? Ing atasipun Koko Prabu Puntadewa sampun ngendika bilih mboten remen dhateng peperangan. Ananging semu paduka menika ngajak-ajaki murih para Pandhawa menika majenging palagan nandingi kridhanipun Prabu Kandha Buwana kados pundi menika Koko Prabu? Ing saperangan ati pun kakang uga sarujuk lan rumojong marang karepen Yayi Prabu Puntadewa. Nanging ta upamane mungsuh mau noradarbe duga malah keporo gebuk perang ana ing negara Ngamarta. Banjur kowe minangka satriya kudu kepiye Arjuna? Inggih menawi tetelo kedah mekaten mboten wonten margi sanes kedawi kedah jumang. Nata kresna kalonangan diko. Duh Yayi Prabu ayo sungkaweng tias. Dering paripurno denyo samyo mawan sabdo. Lane patih tambak ganggeng. Oh, ingkang soan sinuwun. Duh sinuwun ngaturi katiwasan bilih prajurit kandha bumi sampun miwiti perang wonten ing alun-alun praja Ngamarta sinuwun. Bila Patih Ju. Duh Koko Prabu Sri Bathara Kresna kados pundi Yayi? Praja Ngamarta sampun kinepung wakul binaya mangap saking kandha bumi. Pramila babakan menika kula namung pasrah sumarah ngarsa paduka Koko Prabu. Pun kakang boten badhe selak suminggah Yayi. Perkudara Arjuna apa dene nakula lan sadewa? Wonten pangenten dawuh Koko Prabu. Saiki pun kakang mung gari nanting sira. Pilih digeguyu dening jagat. Kowe meneng wae ing papan kene apa kudu kepiye Yayi? Pintu aku. Sapa sing bakal gawe ruweting Ngamarta? Kutu disingkirake. Yen ngono pun kakang kang boto isi adi keplok ono sak mburimu Yayi. Wah iyo. Ayo podo nyangunging gadung malengkung lir kabrasan kong pindo kesolkar kang panjaing pospito. Oh
Nuwun inggih Kyai Prabu Sumo. Thank you.
para riseng parto es munira kamanungsan kaserpan tingkahing mungsuh sapa wae wani-wanine nganti ngendhek apa kang dadi sedyaku kowe iki sapa luwih dhisik mara gage Kandhawa manungsa kang murang tata kemawaning luruk ing praja Ngamarta apa serep nyawam jat parat iki sing ning ngarepanmu Patih Kandhapati wis sapa pamadyaning Pandhawa satriya Madukara kasih Raden Arjuna. Oh, Arjuna iki kowe to? Pandhu putra iki kowe kuwi to? Heh, apa kang kok kandhake kabeh kuwi mau bener? Wah, jan parat. Heh, Arjuna. Ana paran. Malah kepara yen kena tak iman, kowe kuwi nungkula. Sedelok maneh Ngamarta bakal bedah. Mula, ayo. Para kowe nungkula. Sumurupae Patih saka kandha bumi. Ora ana tembung nungkul tumrap Raden Arjuna yen to durung prapteng lampus. Wah, keparat kaya lanang-lanang dhewe. Heh, Arjuna. Ana paran. Yen to kowe duwe aji kawijayan, Untala lenga gugan, kene mate kaji, tebak dadamu sumyur padamu, Janu. Ayo, mara gage Jogeta. Aku sing bakal ngene. Wela salah barat. Yo, ayo kene. Mot, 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 mot
Mas, Mio, Mas, Mian, Iye, Oh, no. Et, Oh, iya. Oh, ini lah kalau mau punter barang ini biar kita disigek anggone ngetukake kaprawiran pranataning paprangan musnilake mungsuh kang wis ngucire ngayuda nora wenang kaprawasa yai becik ayo padha nyawiji marang kakangmu Prabu Puntadewa Sarwi padha mersudi ngawe kanimbok menawa mungsuh bakal tumeka maneh ing praja Ngamarta yai